Bapak Panembahan Durna Uksa kados pundhak prayogi kang ngendika kaliyan Nyai Prabu Kresna kula menapa panjenengan Bapak kula niki wong tuwa ngger tangga ngger wong tuwa niku klungsu-klungsu mangke kula niku badhe meludu boten ketang saking tenan mangke kula badhe rembug prayogi panjenengan langkung rumene ngendika Nyai Kresna kula paring ngendika Prabu pun kakang saklimbit keraya-raya tindak lumarep rawuh ana negara Ndrawati lawan Bapak Panembahan Durna karana nampa dawuh Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Duryudana ing ringkalan iki menggalih wahyu kang bakal tumurun saka kayangan Suralaya ana Marcapada Yayi. Wahyu kuwi mau ora lara telu kejaba wahyu Garuda Kencana la iki. Saben-saben ana wahyu medhak ana Marcapada sing bisa pikantuk mesti dudu krawane kadang-kadang Pandhawa. Kang ngono Yayi Prabu Duryudana kuwi wonge kepengin nampa wahyu dilakoni talak braka mesubuti banting raga Mahasingah Sampun. Lumantaripun kakang rawuh ana negara Ndrawati yen to nyuwun kula kawan Yayi Kresna supaya munggah ana kayangan Suralaya. Nyuwun ananing nugrahaning Jawata kang aran Wahyu Garuda Kencana kaparingake dening Yayi Prabu Duryudana kira-kira siati sarga apa? Yen sarga yen rasaku tandha sing Bye.
Oleh-oleh guduk monyor-monyor manuk ganten buntute ngisok niki nggih. Kula nyuwun tulung nganti banget menawi panjenengan niku sagah kaleresan dhateng tumrap para Kurawa Prabu Duryudana niku kepengin banget pikantuk wahyu aja bali bola-bali mung Pandhawa kae. Wahyu katentreman sing uli ya Semar. Wahyu Eko Bawono sing uli ya Semar. Komplit wahyune komplit Pandhawa kabeh. Niki kang setunggal niki Gar tulung Gar. Nyun pangapunten Bapak Praban. Sing jenenge wong Gayeng Wahyu niku mboten gampang pitakonipun. Pitukane wong Gayeng Wahyu niku ibarat wonten tetembungan Jer Basuki mawa Prabeya. Basuki ingkang nampi wahyu Prabeyane niku dikedah wonten. Lakone panjangga niku syarat-syaratane pangorbanan. Bejo gelem lakone cilaka. Mulya kudu gelem nglakoni sengsara. Gelem lampah prihatin talak brata mesubu timbanding raga mahasih ngasamun aja ngumbar marang nafsu. Gelem nyengker marang nafsu awet. Sok sinten wae kang ngumbar marang nafsu tandha niku bakal kecemplung marang juranging kasengsarane yen aja nyengker nafsu. Mangke bakal pikantuk kanugrahan Bapa. Menawi kok Kurawa menika badhe Gayeng Wahyu ketingalipun ora. Awit Kurawa niku mboten purun prihatin, gampang santai. Mboten kurang prihatin niku leres. Pancen kula dadani murid pirang-pirang sing ngutek jendel niku nggih Kurawa. Kajeng kula niku lek mulangen ilmune ya padha. Materine ya padha ning ajeng sapet tarangan mawon wateke niku beda-beda kok nggih. Napa malih? Sanes sedulur kandung niku amrat Kurawa niku senengane mangan enak, omben seger, nyandinge sinden sing kaya donat kan. Niku Kurawa niku senengane dolanan nang aring karaokean. Senengane ngentokna duit negara, senengane dolanan selop. Angger kon puasa denger-denger mlebu warung niku Kurawa niku. Kali kok nampak kula niku guru mawon stres pikiran Kurawa kemawon stres gen. Bentang kali Pandhawa napa kali Janaka niki. Dasare bocah bagus. Glencas, lencir kuning. Janaka tambah lemu akeh wong ngomong tambah gagah nggih. Ku Janaka niku murid kula nggih. Memang kali Kurawa kemawon langsung derpang nggih. Kula panjenengan niku mboten nowelan Prabu Duryudana monggo. Aturi pekewa kalane teng neraka saking Mandura. Nyai Kresna, yen pancen Nyai Kresna labot kalaupun Kakang ora gelem munggah ana kayangan Suralaya, yo ora ning gawuh Rencana pedhot seduluran karo Prabu.
rumekating cakranira Hinadu Sekar Wijaya Kasuma Ngeling ana ajinira sagunung rong gunung Dayane ngaji Wikrama aning rananggana magawe yoga kacarita nyawete kaya bedhe sewu paribasan muni bareng Pujo ing Petapan Sukolilo sang tata dayuhan dono Resiku Bayana ya sang Pendhita Joko Sarembet kaliyan Prabu Baladewa paring atur dhateng Nata Ndarawati menawi boten saged ngiguh kados pundi carane dening Wahyu Garuda Kencana umuron manjing wonten anggalipun para Kurawa mangke dipun ancam pedhot sedulurane kaliyan Prabu Baladewa kaya ta mangkono eling-eling wong agung Ndarawati jenenge menungsa kang gonan limpi lali wartawan binsir melok milik gendong lali boten bebelo kaliyan para Pandhawa mangkono Bathara Wisnu ing mapan wonten ing galing Ndarawati nata Ndarawati boten tiyang Rebo panas Sang Hyang Wisnu oncat saking anggane nata Ndarawati paribasan kukila oncat saka paduka Kepiye saku ora Kados pendidikan saken apa boten ger Sasampunipun buku saya Anggranawi kula rasa sangsaya krasa ketimbang Wahyu Garuda Kencana kula maringaken dhateng para Pandhawa niku boten tigun awit para Pandhawa niku sampun bola-bali nampi Wahyu Nggih, panjenengan nuwun kula niku ngiguh Garuda Kencana mulih saged nampi dhateng Prabu Duryudana. Kula sagami nggangayangan boten.
ana sing maringi. Tutuliana masa ora sampe Drona mesti kepenak. Asal gelem ngetut pola tingkae Drona mesti ketrima. Kepenak ora mungkin blasak-blasakna. Nembang ya ora mungkin meleset. Wah, kadang-kadang ana wong nembang blero nyalahna karo gamelan kowe. Berat. Ning nganggo Drona karo safety mesti ora. Nah, ora ngandel brungokna. Tangise wong wedi mati kadhana kuntenono iki mangsane mati masa kulungo tenompang Ikreko Jowo Rupo Bapak Gambar Mongso Etotoke anjang Siniran Bayu Petro kantong bolong munggah kono pendhok wadung negara Ndrawati tanpa katimbalan tawang-tawang tangis ana wigati apa Petro? Ana wigati apa lho kok Petro munggah tanpa ditimbali Petro? Ana apa Petro aja adol tangis aja adol sedih wong-wong kajen iki mau ora gumun wong nangis. Kusuk malah keren darah iki malah kerene malah munggah mawi nangis biasanya gerana wong adol tangis karo adol sedih ku biasanya arep utang duit hati-hati utang duit kok ngerti tadi nangis maning kula matur Den ndarapi manungsa sakit Den kula sowan nanda Den katuran ngakuli panjenengan niku sumados tindak wonten Pongowati nuweni dhateng Ndara Abimanyu samudya nandhang Duraden kula nuwun tulung
ayasiri cocobang mawi ngowingis kita pengangolot cokro pasuryan abang branang abang branang koyo dene kembang koyo kembang ora wari imbang cepleng elek kula butuh Petro kantong bolong iki wonten apa Den kula matur dereng rampung panjenengan niku sajake nesu kalian kula langsung piye Prabu Baladewa rawuh ana negara Ndrawati sak rembug lawan Nyai Resa ana wigati sing durung kena dirampungi lho kok Petro munggah tanpa ditimbali nuriwu kempul bebareng sinan arep ngaturi napa Ndrawati tindak ana Prangkawati nuwini karo Abimanyu padha kurang kota wonten tetembungan anak polah wong tuwa kerajaan Ndoro Abimanyu niku lak klebu tedhak turunipun Raden Janaka kang mongko Raden Janaka niku lak tesih kadang tarunanipun Nata Ndrawati ibune Abimanyu niku adine Nata Ndrawati niku dirayine panjenengan ning lho kok malah kula sowan ngaturi Nata Ndrawati kene nuweni kok panjenengan niku misuh-misuh kalian kula nyuwun ngapunten kajeng kados pundi Petruk niku minangka duta ora ana mundure ora ana alane yen to Petruk kuwi mau matur sing kowe mangkono menawi panjenengan niku badhe nantang kalian kula monggo mawon kula niku sampun gunggung Senopati ketimbang Prabu Kresna boten saged lumarap rawuh wonten Prangkawati lowong kula saguh kangge korban ketimbang Raden Abimanyu mangke cilik nandang sakite niku saya nemen agengipun niku pecah sing tanggung jawab sapa pun menawi panjenengan nantang kalian kula monggo mawon keparang Petro rumangsa gunggung Senopati sapa Senopatimu Antarja sanes Gatotkaca sanes wis saged apa sira gawe sanes sapa nggih Tegawang Riti wong iki Kageti wong lagi nyawang bakul kopi malah syarat bebo jaring-jaring nyempreng nyawang bakul kopi lanang malah wis Kang Bawor siki Kang Bawor gentenan nyambut gawe kowe Senopati Bor jere Alhamdulillah jere ala-ala kaya niki kula di Senopati ala-ala kaya niki kula bindel nang bos kula depan saya kula munggah sarungan ora sopan tuh kalau sarunganane sarung biar pas sarungku ngepir ya ora malah nyerwete kowe Bawor ora usah melu mo wis tua-tua ngerti barang bener gawe luput barang luput gawe bener ngerti ditang aku tak hujan di nang ngerti nah hujan tak ler nang keparang saya murang toko Bawor ayo kita nantang karo Prabu Baladewa coba antri Pak
Kriwikan dadi grujukan lirik guyon dadi tangisan. Bapak wis saged nggawa kayangan Suralaya. Swarga neraka sing langgeng Prabu Kresna kowe aja canggung ngapung. Monggo kula keliling sampun sampun atos panjenengan lampahi. Selamparing kados ngaten. Monggo kula keliling sinuwun. Ampun ngatos kula panjenengan niku bebelo kaliyan watak Mangkara. Budine Candala niku ampun ngatos. Pati Setyaki lawan Kakang Udawa Aja canggung lamun. kenapa namung gawan ing raja. Bubarke kang padha ngatung sibuk. Kresna saged tanggung Jawab lakon iki. monggo. Ora kesane kok ora dikokol namung derek metu jaba kaya bocah cilik. Puspa lolo cakarit dining anta riksa Tantiasi kalintang kalintang panambung sira paripurna sabdane Sang Prabu Sri Bathara Kresna. kowe kawiku sabda brahmana Raja sabdane pendhita ratu sing cabatan ing kula lali. kaya Gangga Kresna Perwitasari Gangga raning kuya tresarane cuma Perwitasari mriku Gancang Cipajen kumedhak kak saking kursi gading daftar ketara kondure sang nata kairing ladang palabak peluk pathet 5 candraning.